Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing Cahayu. Panggih malih ing semester kalih niki kalih pelajaran basa Jawa. Isih tetep semangat ta Cah sinaune? Masya keadaane isih koyok ngene, kudu tetep semangat ya Cah. Lan ojo lali jaga kesehatan. Semester loro iki diwiwiti karo materi anyar yaiku layang utawa surat. Layang yaiku alat utawa piranti kang duweni wujud tulisan ing kertas utawa dluwang kanggo nyampekake pesen marang wong liya. Jinis-jinise layang ana 6 yaiku layang iber-iber, layang ulem, layang lelayu, layang kitir, layang paturan, uga layang dawuh. Ing mriki bakal dijelasake kalih bodine setunggal-setunggale. Nomor setunggal layang iber-iber utawa surat pribadi. Ya kuwi layang kang isine bab utawa perkara kang nyritakake urusan pribadi. Kaya ta surate putra marang bapak ibune, marang kancane lan sak panunggalane. Nomor kalih yaiku layang ulem utawa surat undangan. Yaiku layang kang ngaturi rawuh marang wong kang dikirimi layang. Kaya ta undangan tahlil, undangan manten, undangan sunatan lan sak panunggalane. Nomor 3 yaiku layang lelayu utawa berita duka. Layang kang isine ngabarake keseripahan utawa kabar duka meninggale salah sawijining famili utawa sederek. Sing nomor 4 yaiku layang kitir utawa lek basa Indonesia diarani memo. Ya kuwi layang kang isine cekak aos utawa ringkes banget. Mung nyampekake apa sing dadi tujuane utawa intine saka surat kasebut. Nomor 5 yaiku layang paturan utawa pengumuman. Yaiku layang kang isine menehi kabar kang kudu dimangerteni wong akeh. Tegese layang iki kudu disebarake marang masyarakat utawa wong akeh. Tuladane kaya surate Pak RT kanggo ngajak masyarakat supaya melu kerja bakti. Sing nomor 6 yaiku layang dawuh utawa surat tegas. Yaiku layang saka dhuwuran utawa atasan marang andahan utawa bawahane. Tuladane surat saka ibu kepala sekolah sing ngaturi bapak ibu guru supaya nderek rapat. Sing sakteruse ya kuwi perangan utawa struktur layang. Nomor 1 ya kuwi odongiyah. Sing isine pandonga utawa pamuji kanggo kang dikirimi layang. Nomor 2 ya kuwi satata basa utawa tujuan kanggo sapa layang kasebut ditulis. Sing nomor 3 ya kuwi surasa basa utawa isine surat kasebut. Ya kuwi sing dadi nerangake utawa nyebutake kabar isi utawa surasa basane katulis. Banjur sing nomor 5 wonten sing arane wasana basa utawa panutup. Yaiku bagian layang kang isine ukara kanggo nutup layang. Kaya ta cekap semanten atur kawula. Menawi wonten salah-salahe tembung nyuwun pangapunten. Sing nomor 6 ya kuwi papan lan titi mangsa. Ya kuwi bagian layang kang mertelakake ing ngendi lan kapan layang kasebut ditulis. Sing nomor 7 ya kuwi papernah. Bagian layang kang jelasake sesambungan antarane sing ngirim surat karo sing dikirimi surat. Kaya ta saking putra panjenengan. Bagian sakteruse ya kuwi tanda tangan utawa tapak asma, ya kuwi parab kang digawe si penulis, sing terakhir jeneng sing ngirim layang. Cukup sakmene dhisik ya penjelasan layang saka bodine. Muga-muga saged dipahami ya. Sakniki sampeyan kagungan tugas, coba sampeyan goleki utawa sebutne jenis layang apa wae sing isih digawe masyarakat nganti saiki. Sampeyan tulis ing kolom komentar, aja lali maringi asma, nomor absen lan kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.